nunggake? Wes ngerti sumure esat kok kon nunggake tata. Bela. Piye kan? Saya kados ngerantung Sampai entek. Sayang Bu Ibu, sayang. Wes genah ngerti ra ndek banyu kok ya ra gelem usaha. Wes lah, tak tinggal tuku sayur sithik selak bakule lumah. Apa to, Bu? Esuk-esuk kok do ringut ki? Pangapunten, Bu. Lah gede sana nggih masalah banyu. Oh. Kalian ada rampung asal mbah-mbah nyesat. Ngopo, Jeng? Esuk-esuk kok ngrundel cepet tuwa lho. Pilih ra grundel, Bu. Bapakne kae wis ngerti banyune esat kok kon ngwake sanyo. Lah jenengan ngopo ora pasang pam wae yo. Pasang pam lak larang, Bu. Baiki cah enom, HP-ne apik ora update. Pam Kulon Progo kuwi, Jeng, lagi eneng promo. Dadine sing sambungan anyar kuwi diskone 50% lho. Dadine mbayare sesuk mung separo saka rega asline. Kuwi iso dicicil ora? Bisa ping 5, Jeng. Tenane ngapusi ora kuwi, Bu. Kok ora percaya lho, tak kandhani kok. Pasang wae. Tangga lor desa ki wis do pasang mergo promo iki gek nang pasang wae. Pasang wae. Gek syarat iki apa wae, Bu? Gampang syarate. KTP. Bayar 10.000 kuwi dienggo pendaftaran. 10.000. 100.000 ne nggo DP, murah ra. Cocok kuwi. Cocok. Kok ayo gendang daftar wae. Iki lho ben diterke karo Buyati. Lho. Saiki ya. Ya engko sik aku tak ngrampungke gawean ngomah. Aku urung siram-siram. Lah, kok siram-siram? Apa ndek banyu, Bu? Aku baru pasang pam lho, Jeng. Walah, wis dipasang sithik. Ya wis ya, Bu. Aku tak sensik ganti ya. Ya cepet, ora cepet tinggal. Bayare sithik. Iya. Iki. Kon nggih? Nggih. Halo, tenan to? Kandhani kok ngeyel. Aku ki ora ngapusi. Oh alah, bener ya, Bu, ngendikane jenengan. Ya wis ya langsung nang kantor wae ben cepet rampung urusane. Yo. Gini Mbak, teman saya mau daftar PAN. SKK diri. Iya, Mbak. Apa bener syaratnya nganggo fotokopi KTP karo DP 100.000? Nggih leres Ibu. Sekarang lagi ada promo pemasangan sambungan rumah baru diskon 50%. Dengan membayar 600.000 bisa diangsur 5 kali. Untuk persyaratan administrasi cukup membayar DP atau uang muka 100.000 dan melampirkan fotokopi KTP 1 lembar. Walah, mantep kuwi. Mbak, ya wis aku langsung didaftar ya, Mbak ya. Dan langsung cepet dipasang. Nggih, nyuwun sewu formulirnya Ibu nanti bisa diisi di rumah. Oh, nggih. Terima kasih ya, Mbak. Monggo Ibu matur suwun. Ya jangan gampang kok. Orang ribet. Mana nang ndase apik orang lho update status, update informasi ki perlu. Oh, Bu, jenengan iki pancen andalanku. Pak aku tak ngabari ibu-ibu liyane lewat grup WhatsApp ben ora do bingungi kaya aku. Gene ngono prak ya perlu to.
Ono ada ping itu sak tutuke. Weh, aku kok sudah balik. Pasar ada di apa?